Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzalika bi an ta'ammala bi fikrihi wa tadabbara bi aqlihi. Annallaha khalaqahu min nutfatin fir rahim fa ja'alaha ulqatan summa mudghah. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono raqul qalbi, manane aluse ati. Ati iku iso dadi alus bi an ta'ammala. Gambare arep yen angen-angen sapa wong bisikri kelawan pikirane wong wa tadabbar. Lan gelem-gelem angen-angen sapa wong sami mikir bi akli lan akali wong. Ana wa ing satemna wa ta'ala khalaqa gawe sapa wa ta'ala ku iman apa gawe minut fatin saking mani firrahim ing dalem rahim. Baca alam kok gawe sapa wa ta'ala ha ing nutfah. Digawe alaqatan ing alaqah. Ya alaqah niku pokoke mani sing wis mulai menggumpal sing sumamut khotan mongko nuli Allah gawe ing nutfah. Pun mulai dados daging napa dados napa ni summa ja'ala apa summa khalaqa mongko nuli gawe sapa wa ta'ala min sange nutfah sange mudghah lahman ing daging wa asman lan ing balung wa urukan lan ing pira-pira napa otot wa soban lan pira-pira asbun sumsum wa syaqalan ge bolongan sapa wa ta'ala laha kedue kabeh jisim niku sam'an ing pendengar wa basaran lan penglihatan wa doan lan pira-pira anggota semasa halam ngono wing gawe sapa gampang nok sapa wa ta'ala al khuruja ing metu lil janini kedue bayi sing kandungan minpat ni umihi saking jerone wetenge ibune janin wa alhamahu lan maringi ilham sapa wa ta'ala hu ing janin irtido at-sadji ing nyusu ning ibu wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala hu ing janin fi awalil amring dalam kawitane perkara kawitane tahapan bila asnadan kan tanpa untu suma ambata mongko linu kono sapa wa ta'ala lahu maring janin al asnana ing pira-pira untu suma askoto ha mongko ni gugurna sapa wa ta'ala ing asnan wa zalan ngilangno sapa wa ta'ala ing asnan ing dasab isine nalikane umur 7 taun. Suma ada mongko nuli balekno sapa wa ta'ala ing kabeh ing asnan marutan ing tempo ukhra kang liya. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala ahwalal abdi ing pira-pira tahapane kawula mutaghayyiratan ingkang rubah min sigoren sanging cilik ila kibarin maring gedhe. Min sigoren sanging cilik ila kibarin maring gedhe wa min sababin lan sanging nom ila haramin maring tuwa. Wa min sihaten an sangi sihat ila sukmin maring loro. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala alab daing kawula kula yaumen ing saben-saben dina yana muta turu sapa abet wa istiqbidu lan tangi sapa abet. Wa kadhalika lan iku mengkon-mengkon kabeh syuruhu te rambute wong wa asfaruhu lan pira-pira kukune wong. Ulama sakota nalikane ceblok apa syek minha sanging ikilah syuur lan asfar roja amko bali apa syek ilama kana. Kuku tarambut nak diketok baliknya. Wakadali kalail wan nahar yatawana wabani saling bersilih gumanti. Ulama dapat nalikane ilang ahaduma pasara sucine lailan nahar jaa moko teko pala kharu sing liya. Wakadali kalani mengkon rubah asyamsu wal qamar utai srengenge wal qamar lan rembulan wan nujum lan lintang wasahabu lan mega wal mator lan udan. Ulaha utai kabehane kabeh utaji iso teko wa tadzabulan iso lunga iso ilang. Wakadali kalan iku mengkon-mengkon kabeh al-qamaru te rembulan. Yan mahiku kahapus apa qamar kulla syahrin ing saben-saben wulan. Sumaya takam malu mengkon uli sempurna apa syahr. Sumaya mahiku mengkon uli kahapus apa syahr. Wakadali kalan iku mengkon-mengkon kabeh al-kusupu utawi gerhana matahari. Gerhana li syamsi kedue srengenge wal qamari lan rembulan. Haitsu yadhabus kilan aliki ilang apa adha apa padha minha saking asyamsi. Sumaya udu mengkono li bali apa ado. Wa kadzalika al-ardu takunu apa aratu ya bisatan iku garing. Summa ing ditu mengkono li nukula sapa apa fiha ing dalem. Fiha ing dalem arat annabata ing tanduran. Summa yudiku mengkono li ngilangno sapa wa ta'ala min saking nabat. Fa yaudu mengko bali apa nabat ya bisatan hale garing. Summa ing ditu sumatam butuh nggih mengkono li dadi tukul apa nabat marotan ing tempo ukhra kang liya. Pon kesimpulannya faladi mongko tidat kodaro kang kuasa poladi. Faladi mongko tidat kodaro kang kuasa sapa ladi ala dalika ing atase mengkon-mengkon kabeh kulis kebane dalem.
Zat sing kuwasa nglakoni iku kabeh berarti qadirun zat sing kuwasa ala ihya'il mauta ing atase nguripno wong sing mati. Ba'da fanaihim sa'usir rusake al mauta fil ardi ing dalem bumi. Rusak atau ketoke rusak. Fa'alal abdi mongko ing atase kawula. Wajib kita siapa saja kawula wajib ayuk sira. Ing nyeto ngekengkene sapa abet al fikra ing mikir. Fidzalika ing dalem kono-kono kabeh. Hatta yak wasi kuat apa iman imane abet. Kuat banget iman bilba si klan anane tangi saka kubur ba'dal mauti sause mati. Wayak lama fa'alal abdi ayyuk sira wayak lama lan ngerti sapa abet annallaha ta'ala satana wa ta'ala ya pasu bakal nangene sapa Allah ing abet wa yujazi bulan bales sapa wa ta'ala ing abet ya amali kelawan pira-pira kelakuane utawa prilakune abet fa'ala qadri kuwati imanihi mongko ing atase kadar kuwate imane abet bidzalika kelan mungkon-mungkon kabeh ya itu tenanan sapa abet sitaati ing dalam taat wajtina bil mukhalifati lan ngeduwi barang-barang sing tentang lisar maring sarah. Niki napa? Sarah niki dawuh Sanawawi ya. Terus nah dawuh Ibnu Hajar Al Asqalani sing teng matan niku nyritakno mantaro kadunub prokol wa mantaro kal haram wa akalal halal sofat napa? Fikrah. Kalau terang yen masalah halal ya. Halal niku ya sing dihalal pengira. Ora usah takok halal iku sing halal fikih, kok halal sing halal pengira. Kita roh lewat fatwani fuqaha. Tapi aja diwale sing dihalal ulama napa? Oke. Karena ulama liberal halal terus. Paham nggih? Nah ulama ekstremis haram napa? Haram terus. Mergo akeh bisnis halal sing mesti nyerempet haram. Ya akeh bisnis halal sing mesti ora kok mungkin mesti nyerempet haram. Saleh adol biasa, kadang sing tuku ya wong ape selingkuh. Kadang kowe naksi ngetro wong ape demenan. Padahal naksi iku halal. Nek mosok takoki ibadah teng pundi, Mbak? Nak teng mriku mboten angsal haram. Ya iso. Mulane kira usah kecangkeman ndongakno wong, kok nak ndongakno wong iki semoga sampai tujuan dan berhasil tujuannya berarti sing copet ya kasil. Copet ya, repot kabeh. Nah mulane kula bolak-balik matur teng mriki, teng Bojonegoro kula niku gadah kitab Al-Lunia karangan Syekh Abdul Qadir Jilani niku beliau gadah kitab termasuk nerangno kitabul halal wal haram. Niku piyambake ngendikan sing darani halal iku ma ahallallah. Sing kok ngerti halal no pangeran yo halal. Terus fal halal halalu hukmen. Kulo aja eling tabirin. Fal halal halalu hukmen la halalu ainin. Sing darane halalu halal hukume, ora kok haram aine. Kulo balen malih. Fal halal halalu hukmen la halalu ainin. Sing darane halalu halal hukume ora halal aine. Saiki ana wong bareng lonte untuk dhuwit opah 50.000. Bariku tuku beras ning ngono. Terus tak takoki dhuwit 50.000 iku hasil lho. Lonte. Terus tuku beras ning ngono halal ta ora? Kowe nampa dhuwit iki halal ta ora? Gak jauh kok kowe usul muni halal dene. Wah, cocok. Kan halal. Mergo sing darani halal halale hukume kowe jual beli iku halal wis ngono tok. Kita ndak perlu ngecek dhuwit iku kok sapa. Nggih dhuwit iku kok sapa. Kadang kan makin kiai kan halal Gus. Kadang kiai sing nyalam template iku koruptor. Bulet kan? Bulet apa bulet? Bulet. Tapi kalau lagi nanti mikir pas sinau kitab niku. Halal be haram itu tuwonde. Mergo Abdul Qadir itu orang Jek Sugeng ya tak protes tak kok tenan niku halal mek haram pundi. Mergo ngeten. Nak dhuwit wis kadung ngecekel maling, misale ana copet, nyopet dhuwite Mustofa 50.000. Nah nyopet 1 juta ora mungkin ora ono 50.000. Bareng nyopet 50.000 ditukokno ning gone Ruhin. Dhuwit iki kan aine kan haram, mergo kok hasil nyopet. Berarti terus suatu saat Ruhin ngerti. Cah cilik sing tuku beras mau kok dhuwit copetan. Demi Allah, mundene wong khusuk goblok. Demi Allah, dhuwit iki ra tau tak nggo haram. Mergo kok dhuwit cah cilik sing kok nyopet.
Ya khusuk itu kadang ono bintune khusuk ono bintune. Tapi ya apik wong khusuk iku ya pinter, wong khusuk iku berarti pinter. Tapi kadang ono bintune. Bintune ngene. Duwe iki halal be harame tuwenti. Tuwenti. Cara aku tuwa halale, mergo duwe iki berstatus haram jog dicopet saka ruhin. Tapi ruhine dhewe kan kok halal. Perkara ruhin untuk duwe iku kok adol piring Jepang. Paham ya? Ya pegawaiane Pak Ruhin adol piring kok Jepang. Sing tuku ya wong Jepang ora salat-salat iki. Dadi dipangan yo dhuwit kok wong ora salat wong Jepang. Lah, lho ini jawab, dhuwit halal mek haram tuh ndi? Halal. Lah iya kan ini kan mutanajis, dadi haram job. Kok cah cilik nyopet wae. Sedurunge kok indukane mongko Mustofa sing dicopet mau. Kan halal. Mergo kadung roti Mustofa misale. Nah saiki kaya wong zina. Dhuwit kecekel lonte dadi haram. Mergo entuke dhuwit iki kok transaksi zina. Tapi dhuwit iki kok halal wong kok nyolong hasil panene bojone. Jadi hasil panene dicolong digo selingkuh. Halal kan? Ngelakuin bojone soalnya juga keluargane kok cek seneng mungkin haram. Gawe sing ngene ndekne hasil panen terus digo selingkuh. Pertama duit halal atau haram? Halal. Terus digo transaksi lonte haram. Terus lonte tuku beras niruhin. Ayo kira tau mikir ngono. Lah mulane wong mikir. Dadi halal iku yo angel tenan. Mulane halal iku halal hukmin la halal ain. Jadi sing diarani halal anggere Allah ngendikan halal yo halal. Kira usah neliti aine iku. Karena aine potensi kabeh. Ayo dhuwit saiki potensi kabeh. Sing duwe wake-wake kadang koruptor. Kadang duwe macam-macam. Ki darane haram kabeh. Terus piye? Ora piye. Lamun sing diarani halal nak jare Imam Ghazali, kowe nak kepengin mangan mesti halal gampang. Kowe aja mangan nak ora lesu banget. Nak kira-kira ora mangan iku mati. Kowe iku mesti waline iki. Berarti sedina mangan 30-an. 30-an dari iku ora mungkin gedut kok rugen, ora mungkin. Mergo iku parilane, fardul masalah iku parilan pengandian. Pengandian masalahnya adalah jika yang kamu makan itu benar-benar haram, apa mana terima syubhat, itu pasti halal. Mergo fa inna darurat tubihul mahdurat. Kok innama harrama alaikum maitata wa dama wa lahmal khinzir kono istisna famanit turra. Umpama darurat daging celeng wae halal. Kamane ulama itu ciri khasnya mangan rapati akeh. Perkarane umpama haram ra akeh. Wis ora ulama rong piring tanduk. Wah, itu sekali haram tenan perkarane. Bar tanduk blegekan terus rokokan gitu. Bar iku ngombe es teh rong gelas. Wah, itu sekali misalnya mungkin donga iku haram yo haram tenan. Tapi nak kowe sak kadare nak ramangan mati iku umpama haram wae halal. Perkarane mutlak. Tak warai dadi wali. Nak wani yo daftar yo lakoni. Nak ora kuat yo ora usah ngaku wali. Jalan kedua mukasafah. Artinya mbok ambu nak thayyib, nak wangi halal, nak wah malah kesuwen meneh. Karena untuk menjadi mukasafah daftar sing pertama mau wali mau. Lagi mukasafah. Mulane ngaji ku mbek ulama fikih wae kok halal haram iki gampang. Kalau ulama fikih kita salami template koruptor yo halal. Iso wae sing dikan aku pas sing halal sergur. Semua halal terus. Sampeyan delok nufatul muamalah biman aksaru mali haram angsal kifat. Angsal perkarane pikirane iso wae sing dikan aku pas. Wah, karuan koruptor, pejabat koruptor, ketangkep bolak-balik salam template tombol dari alasane sing dikene aku iso pas sing. Mau sing pas terus dene. Padahal wong. Mulane kecelakaan Imam Syafi'i wis presiden fikih, nang nyek wong fikih wa hadza qasin lam yadul qalbuhu tuqa. Wa hadza tifaqih qasin wong sing atos atine lam yadul qalbuhu tuqa. Atine gak takwa blas. Tapi nak komentari wong tasawuf Imam Syafi'i elek meneh. Mane rugen nak tasawuf tak arani bodho ora rugen sing bodho, wong tasawuf mesti bodho.
Cari Imam Syafi'i lho. Wa hadza jahulun kaifadul jahli yansafu. Wong tasawuf gobloke ra karuan, lan ora gerak fatwa. Wong kok gobloke ngono. Imam Syafi'i wong paling gedhe wong tasawuf. Mulane Imam Syafi'i rondo benten mek yang tasawuf. Malah adekne ngendikan kowe cek waras utekem, kok tasawuf esuk. Iku ora nganti awan wis ahmak. Ahmak ku wis utekem wis bodho. Wis tasawuf jajal setengah hari wae. Sangka utekem bener, setengah hari wis ahmak. Ahmak ku bodho. Tapi kok terus kowe ra tasawuf, iku nyanyiane Imam Syafi'i. Kok dekne ya alim fikih ya tasawuf, malah iso ngenyek loro-lorone. Jadi kok nek Imam Syafi'i ngenyek ya kepen dekne wong alim, ora sampe melok ngenyek. Ora alim, wong korban kok malah korban wong liya. Contohnya ngeten nggih. Sing dicontohno Imam Syafi'i. Ya contoh paling gampang ya. Sing darani jual beli halal. Ya sing darani jual beli halal itu. Nak cara fikih ana ijab qabul. Ijab itu pokoknya wis misale bituka terus kemene qabul tu misale nikah ya. Walimu wis muni angkah tuka wa zawas tuka, anakku ngene-ngene terus kemene qabul tu nikah wa taswija billah. Wis. Secara fikih itu halal. Karena sudah ada ijab qabul halal. Terus enggak ada problem dati. Problem dati itu perempuan tadi tidak mahram Anda, tidak rodo Anda. Tapi ada kemungkinan haram. Sebetulnya ada sisa fikih yang enggak didiskusikan. Yaitu salah songkok. Nyongkone kuwi wong prospek, jebule wong sing gak prospek. Iku ya iso dadi haram perkarane. Waline setuju iku mergo dengan tanda kutip tertipu. Dadi tebar pesona terus casing iku ya mari haram. Mergo Nabi nate nekahno tiyang disongkono. Jebule wong itu wae iku farad dan nikahnya dibatalkan. Jadi salah sangka iku dadekno. Mulane kan ape nikah nak kepen halal tenan. Yakinkan istri Anda bahwa Anda orang paling tidak prospek di dunia. Wis pancen ngoten. Terus ada sisi tasawuf. Sisi yang di luar analisis fikih. Kawin nak niat ninggalno zina, ngekang-ngekang mate Kanjeng Nabi ku kawin berstatus sunat. Nek mau kepengen nekani syahwat, terus pikiran mungkin roh rasane wong wedok, kawin niku kawin sing bid'ah sing elek. Sampeyan saiki tak takoki, barang elek dikongkon ninggal atau dikongkon nglakoni? Jadi itu ada aspek, ada sekian aspek. Cara fikih, cara napa? Tasawuf. Mulai Imam Syafi'i nate gada arto disukani Khalifah Harun Rasyid. Niku nate kula hitung sekitar hampir 2 miliar. Niku dekne keluar dari Harun Rasyid sampai rumahnya itu ndak membawa 1 dinar pun habis diberikan orang. Karena pikiran Imam Syafi'i ya seperti itu. Kalau nate cerita tentang mriki. Muga-muga sampean lali. Imam Syafi'i ini dua mitra diskusi jenenge Syaiban Ar-Ra'i. Itu masyhur. Jadi Imam Syafi'i itu dikonco alim, sitok tukang ngangon wedhus, sitok dadi qadhi. Imam Syafi'i jabat dadi qadhi. Kalau ada sengketa hukum itu tanya dia. Syaiban Ar-Ra'i ini alim tapi tukang ngangon wedhus teng kampung wong desa. Wedhuse dhewe ora berarti. Sampe rasa bayangno terus muarat buruh mboten. Terus Imam Syafi'i tanya, ya Syaiban, menurut kamu zakat itu wajib pada siapa? Dari Syaiban Ar-Ra'i, ala madzhabi atau ala madzhabi. Ini cara madzhab, tak madzhab? Ya cara madzhab, melapo cara madzhab tak takon. Aku roh dhewe dari madzhab. Karena cara madzhabku yo wong sugih wajib zakat, wong kiri apa meneh? Kok iso melarat wajib zakat? Kan tujuannya zakat nyucakno dunya. Apa dunyane wong melarat luwih suci? Wong kadang melarat bulete ra karuan. Lahan parkir lapangan wong akeh. Kabeh masyarakat di hak lapangan. Mau uran ruku rafia, fred. Wong wajib bayar kok. Kok iso halal kok di lapangane wong akeh, mau kowe urun rafia mbok pasang. Lho kula ora ngerti tukang parkir sing biasa tukang parkir. Lho ora yo ben ora istirahat melarat kadang yo kok subhat, kok bulet lah ojo muni haram kok bulet.
Darani Joko nek ilang ya ora tanggung jawab. Lha lapangane wong akeh urun rafia kok berat. Terus kadang sing parkir ya rugi, sing afkor luwih fakir timbang sing. Lah misale sak parkiran 2000. Terus hari itu ono sepeda motor 100. Berarti untuk dhek piro? 200.000. Lho kadang sing parkir dhuwit 5.000. Sing adol lapangan untuk dhuwit. 200.000. Bari kono melarat sing pinggire lapangan iku, berhubung pinggire ngrasa wae. Aku sing wong kene dibagi 100.000. Terus atas nama apa sing yo bagian atas nama apa sing parkir syarat halal kudu wae tasarruf ora wae blas. Halal apa haram? Bulet aja muni haram, bulet. Terus PP melarat dekne ora tau zakat alasane. Melarat mana dinyek Imam Syafi'i. Apa wong melarat itu dunyane mesti suci ada ora wajibno zakat. Menang Imam Syafi'i. Waduh, saya pinter tenan jadi. Lan kula wis sering zakat, zaman kula melarat nganti saiki sering zakat. Mergo kula wong alim, waras tenan kula. Dadi melarat ta kula nggih zakat. Wis. Imam Syafi'i lek gojlokan lucu. Lah tau melarat zakat dikekno sapa? Dene dhewe melarat. Yo digolekno melarat liya sing koyo dene. Terus saya tapi kono iku ya berusaha hadis. Mergo Nabi komentari zakat itu khudhu min asniyaihim faturadu ala fuqaraihim. Jadi zakat itu khudhu min asniyaihim kok wong sugih dicipuk terus dikano fakir. Nah zakat modal kowe bulet terus piye. Ini mau gejol-gejolkan. Tapi cari sepak arok ya tetap ngotot. Ya tapi piye-piye jenenge zakat yo cekno donya apa donya wong fakir iku suci. Ayo jenenge wong fakir. Iku fakir yo tasawuf. Kowe ra iso pepe ngrasa melarat secara fakir terus kowe ra zakat, goblok. Atos ati. Wong donya potensi kowe kudu zakat nang ngene suci. Ya kan mesti deh. Misalnya zakat 2,5% utawa 10%. Atau 1/20 gitu. Kemungkinan zakat kan usur, rubul, usur. Kan hanya potensi 3. Wes tak pekno sing rubul usur wae sing ringan. Tiap 100.000 berarti piro? 250 rupiah kan? Gitu nggih? Kan 100.000 iku usure 10.000. Ya, disul usure 2.000. 2.500 ya? Berarti nak tukang parkir untuk 200.000 kan mau zakat 5.000 caci yatim 5 dong. Zakat rafia. Sing penting pangerten, adekne mageri ngono tok. Wis rafia pisan jadi 3 rokokan. Wes ngono iso nyentaki sing parkir gak mulya ta piye. Ngono parkir ate sentak Pak ngene nang wong. Melarat nyentaki wong. Ben mikir. Kowe dagangan ning Malioboro utawa ning pasar betul. Angger sing biasa mbok goni atus koyo wekmu. Liyane nggo ora oleh. Lah kowe iso koyo wekmu atas nama apa? Tuku ora ora. Mau alasane. Sekulino ning kene yo wekku. Lah mulane ngendikane Quran iki wong apik ku alladzina yunfikuna fis sarra wa dharra. Dadi kula suwun sing biasa dagangan ngoten, sing biasa parkir zakat. Wong 2,5%. Piye-piye meskipun kita melarat, dunia kita ya tetap rawan. Rawan apa? Syuk. Pemenang nyai ini wong melarat kan tambah dosa gede. Misalnya wong juga didik sak miliar. Salam tempel mbek kula 2 juta. Iku akeh halal. Perkarane dhuwit ra kanggo. Wonten kiai sok nyai ini wong melarat. Ini kisah nyata. Kiai tenan kula, Gus. Kula nyai ini wong melarat kok. Nang ngene wong sugih iku rawan to mak. Kulo ngene wong larat. Malah dosane gedhe kowe mbek aku. Lah kok saged iku malah mencekik. Mergo wong melarat ngekeki kowe beras sak kilo iku rawan beras jatah anake. Nah, atuk wong sugih ngekeki dhek aku 1 juta kadang dhuwit ra kanggo dhuwit sak miliar. Kowe tau salam tempel melarat piro? Nate 10.000 iku dhuwit jatah bojo melarat 10.000 berarti yo. Astagfirullah. Ngono ngeri. Ngeri ndi untuk dhuwit wong melarat wong sugih. Rawan kau melarat, salam minta benar rugen, pangan. 10.000 ya rasa kaget. Krungu kabar anak itu era sekolah. Mereka radio uang saku, ngeri tor.
Iku sirine kena apa Rasulullah ku apik-apik wong mbek fakir, tapi Nabi ku akrab mbek Abu Bakar, Abu Utsman. Mergo Nabi ku kalu dahar donyane Abu Bakar, Sayyidina Utsman. Muga mesti dhuwit luwih ya. Ora ono critane Nabi yo dhuwit Bilal Abu Hurairah. Wah, iku dhuwit blonjo iku bahaya iku. Paham? Artinya kena ngiyai ini komunitas wong melarat, salami template potensi haram apa halal? Haram berat perkarane jatah apa? Jatah nyawa no. Melane iku melane wong nak kepegian niku atine atos. Ketasawuf kok dadi goblok. Mergo sok tasawuf mau ngiyai ning komunitas miskin, akhirnya salam template kok wong miskin jatah blonjo. Paham ya? Percaya aku ta ora? Lho ya tak wari ngaji kala ya mulai Safi nak lagu wa hadza qasin lam yaduk qalbu tuqa wa hadza jahulun kaifadu jahliyan so. Ini kula gadah kitab Diwan Syafi'i. Syair-syair Imam Syafi'i tentang kearifan. Di antara sing kula apali gini. Faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida fa inni wa haqqu wa iyyaka ansafu. Ning donya ana wong loro tok, nek gak faqihan ya sufiyan. Fakun laisa wahida, kowe aja geman dadi faqih tok utawa dadi sufi. Nek iso ya faqih ya sufi. Nek ora tok ora kabeh ngel-ngel wong. Kowe wis bener, ora kabeh. Wis pol bener, wis tak anggap wong pinter, wis pilihanmu jos. Jos. Mergo jare Mas Syafi'i fakun laisa wahida, faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida. Yo aja dadi salah satu. Wis wawahi aku ngandani ketenan, fa ini wa haqqu wa iyyaka ansafu nasihati. Nak ngenyek wong fikih, padahal Imam Syafi'i itu presiden fikih. Wa hadza qasin lam yazq qalbuhu tuqa. Iki wong sing atine atos, atine takwa blas, lam yazq gak ngicipi takwa blas. Tapi nak komentar wong tasawuf, wa hadza jahulun. Iki cek gobloke ra keren. Jahil lumayan, jahul goblok banget. Kan akeh kiai melarat terus di komunitas melarat kok. Mau kancanan sugih. Akhirnya kadang utang-utangan antara melarat. Lah kadang si utangno malah duwe SPP. Nah, wong sugih utangno kowe dhuwit ra kanggo, tapi nek melarat. Lan kula utang Mustafa yo mikir tenan jatah ngirimi anake kok diutang aku malah mari seroten tok. Ora awan kan. Salah utang berat kan. Oh, utangi beras wong iki. Kok utangi karo kabar, isuke bojone cuarta wae gak masak. Bayangno wong sugih, wong dhe Alphard, sombong. Wes sombong lah. Nek dhuwit aku 1 juta. Kok kathah? Di parkir Gus, kalau sedina itu parkir ping 5 ning kota. Sak parkiran 10.000. Berarti nak pindah 5 toko 50.000. Berarti nak sak wulan 1,5 juta. Wong sugih salam template wong kiai 1 juta berarti duit parkir. Wah, ya ta. Wong sugih di Jakarta. Sedina kan kelayapan ping 5, paham kan? Wes ta. Wis de Innovalah misal. Kelayapan ping 5 nak parkire 10.000 50.000. Iku nak ping 5, lan nak ping 7. Ping sak wulan 1,5 juta. Terus bareng salam template PKI mau 1 juta yang mletene karo ngono duit parkir. Tapi luwih gampang halal dibanding duit SPP mbek blonjo. Lha iku sirine, itu hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan Nabi ku wa yuhibbul fuqara. Tapi wong roh kabeh donature Nabi Abu Bakar, Sayyidina Utsman, Abdurrahman bin Auf. Mergo wong sugih nak ngekeki mesti dhuwit ora kanggo ning keluar gane. Disebut yasaluna kamadza yunfiqun. Ulil afu. Afu kul al af. Utai sing oleh mbok infakno iku sing luweh saka kebutuhan. Paham ya? Lan darani afa yafu afan barang sing luwih. Lah kowe ora tau luweh. Mulane ora usah nafkah. Tapi aja ngrasa donya suci. Piye-piye kowe melarat hasilem ya kok rafia mau. Lah iya to kan misale wong ra duwe ning pasar, mung nggawa sah. Ape dagangan, Kang. Pasar wae wong akeh anggere digoni sake kudu wae wong liya ora oleh manggon. Yo halal, kula lagi seneng. Lho kula lah ana manggon yo ora oleh, piye wis biasa wong iku ben wae wong iki. Tapi nek ngrasa wae atau atas nama apa? Wong ora melok tuku. Bayar sewa yo ora gelem. Cara kula ki tetep zakat mawon. Wong 2%. Istilah teh. Kayak anut Quran apa alladzina yunfiquna fis-sarra wad-dharra. Jadi tak warai iku. Nek cara fikih wong wajib sedekah ngenteni sugih. Nek cara Quran mboten marat sik sugih kan apen sedekah ya. Sedekah jenenge fis-sarra wad-dharra. Wad-dharra iku wektu sing ora enak.
Mau saiki sampean milih dadi wong fikih apa dadi wong tasawuf? Tasawuf. Bodoh, ora tasawuf bodoh. Nah fikih atau ora kabeh wujud. Yo ora atos, yo ora bodoh. Yo tanpa identitas tapi. Terus kula warai gitu, terus wong iku aja mau anut ulama sito. Kudu anut ulama. Mergo cara pandang ulama itu banyak. Kalau bolak-balik cerita tentang budi-budi Syakik al-Balkhi itu wis ngalim. Tapi wong salim-alime wong tetap alim guru. Jadi masyhur. Ini gua asline pedagang kaya raya. Bareng dene diulang tasawuf terus milih tasawuf. Padahal zaman dagang dene donatur santri. Sering ngekek duit pondok, ngekek duit santri. Gara-gara dene tasawuf iku roh tenggene padang pasir ada burung itu patah sayapnya. Bareng patah sayapnya itu terus manuk-manuk dia makani burung itu. Akhirnya walhasil burung yang patah sayapnya itu tidak kelaparan. Delalah ditegdir dipakani kancang-kancang. Jadi matur gurune, ya Ustadz saya akan berhenti jadi orang kaya, jadi donatur, pulau tawakal rezeki kau pangeran. Karena saya melihat kenyataan tadi. Gurune gue ngakak-ngakak. Blok. Anut kok sing dipakani, anut sing makani gak kena. Sadar. Dari al-yadul ulya khairun minal hadis sufla. Kan lucu kan dia kok milih posisi anut manuk sing dipakani. Lagi ku delok kenyataan ngono kok terus anut sing dipakani, anut sing makani ra. Kena. Wong al-yadul ulya khairun minal hadis sufla. Nggih Pak Guru ora sigem larang. Kadang kita sebagai murid itu salah pandang. Kita melihat itibar, melihat yang dipakani. Guru kita yang punya kearifan yang ngolah apa kok niru sing dipakani, kok gak niru sing makani. Makanya guru itu penting karena guru ini yang meluruskan cara pandang kita. Lane wong kudu ngaji mek wong alim sing waras. Ya mau sing ya sufi ya faqih. Utawa koyo kowe pisan niku bagus karena wis penak lah, penak pokoke penak. Mergo pikiran iku iso dirusak tenan nek ana pembanding. Ya kula masyhur ge cerita Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kurang pinter jenenge Khalilullah. Malaikat ra tau sinau dan malaikat itu standar. Malaikat Israel niku badhe nyabut nyawane Nabi Ibrahim. Ibrahim protes. Malaikat Israel Anda pasti salah. Saya ini Khalilur Rahman, saya ini kekasihnya Allah dan ditulis masyhur saya ini Khalilur Rahman. Kowe tumo ana Khalil yumi itu Khalilah. Masa kekasih mateni sing dikasih? Pasti Anda salah. Israel balik, kemudian kan mau mikir ngomong standar ya. Bareng balik ning Allah, logika Ibrahim masuk akal. Ngosok kekasih membunuh yang dikasih. Bareng matur Allah, ya Allah kata Ibrahim Khaliluka begini-begini. Terus jawabnya Allah bilang ke Ibrahim, wahal ra'aital khalila yakrahu ayyal khalila. Malaikat tuh ilmu ada nih. Jadi pangeran ngeten, mosok kekasih ra siap ketemu sing dikasih. Iya. Wis mati. Makanya ini penting. Makanya kalau dalam tradisi kita, alim itu harus ada muqabalah, harus ada perbandingan. Karena pikiran yang kita sangka absolut, ternyata tidak absolut setelah ada pembanding. Makanya cara kula Nabi Isa bin Nabi Muhammad, cara kula afdal Nabi Muhammad. Bukan karena akidah saja, kita tahu logikanya. Bukan karena akidah, tapi memang kita tahu logikanya. Tentu pertama karena akidah, tapi bukan karena akidah. Kita kan tidak taklid kita. Nabi Isa itu gak kawin, akhirnya nanti anak. Gak kawin, akhirnya nanti. Terus khusyuknya karuan. Khusyuk. Orang digasan gak rugen, gue tuh khusyuk Nabi Isa. Terkenal itu nak ditabuk bikinnya kanan, dikekno. Nabi Muhammad garwane kata. Garwane kata, tak dar di depan umum. Nabi ini sering dar di depan umum. Metu itamu beda. Senengannya Nabi nggak tahu ada. Nabi Isa terkenal tukang tirakat. Nate turu sauri-uri ora tau ngangge bantalan pisan watu dilingno pangeran. Kowe jare seneng aku kok jek bantalan bareng. Nabi Isa iku khusus. Muhammad boten. Soal turu ya sing enak. Garwane wayu-wayu. Nak dari sing enak senengane dahar biro asate. Napa?
kaki napa. Nabi Muhammad sing terkenal tasawuf, sing ahyini miskinan, miti miskinan wong roh kabeh. Nabi senengane dar dirokan apa? Sate. Ora kaya kowe kecelok sugih cek tempe, Nabi kecelok melarat dare cek daging napa? Ini cerita. Tapi apa yang terjadi? Nabi Muhammad derajatnya itu jauh di atas Nabi Isa. Kenapa? Karena ada pembanding tadi. Dengan sifat Isa yang nggak punya istri, punya anak, malah mirip Tuhan. Dengan sifat Nabi Muhammad yang punya istri, punya anak, sama sekali nggak mirip sama Tuhan. Sehingga Rasulullah aman di Tuhan, kan Isa gak aman. Mulanya cara Nabi Isa Nabi Muhammad gojokan, bener aku tahu aman gak di pangeranmu. Kowe gak aman, khusyuk. Nah, mulanya sufi itu masalah. Mulanya umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, orang paling kultus, paling iman, paling takdim Nabi Muhammad. Tapi umat kabeh lewat ulama, malah ngajar orang Nabi duwe al-a'rad al-basariyah. Duwe sisi manusia yo kawin, yo ora duwe, kadang yang diutang, macam-macam. Nabi gak ada utang, nanti kabudut dia utang. Wong Yahudi bisa. Kalau Nabi nanti buatan gada Siti Nafakono tentang istrinya 30 sok utang wong Yahudi. Wong Yahudi minta jaminan, harus ada jaminan mat. Nabi dipercaya langit, masuk kene wak cara umat aku ora percaya kowe. Mbek Nabi dikai baju rompi perang. Justru itu mengangkat derajat beliau. Semuanya bahwa memastikan melihat Nabi punya istri, punya anak, punya cucu, makan, jelas dia manusia. Tidak tuh. Isa gara-gara seperti itu. Nah, artinya kadang kita ini hanya halunisasi ya, karena kita wong khusyuk bayang wong apik sing ora kawin, sing omongan hati-hati, sing justru akhirnya wong kultus ke berlebihan. Nah, berlebihan kultusnya terus kowe pas salah dinut. Enak wong koyo kula biasa, kadang misah barang macam-macam. Nak salah rapati dinut. Nah, nek kowe terlalu khusyuk, pas salah pun iki sirine mukobala. Sirine kena apa nabi sing cara zahir kawin yo di putu kok luwih afdal timbang Nabi Isa sing tirakat. Gara-gara justru dengan tirakat berlebihan malah Isa keserempet diarani. Umpama kula bayangno Nabi Isa kok kawin kok dia anak. Umatillah orang Arab putus. Nanti koyo napa? Pengen. Nah, kok jelas pangeran lam yalid walam yulad. Saiki Nabi yulad. Kok gak ada putra, gak ada putri. Pangeran rati bojo, Nabi gak ada bojo. Mulane Nabi ku aman. Mulane Nabi itu sering muka syafah pas dahar. Pas dahar itu Nabi muka syafah. Itu sir kata ulama, sirinya apa kok Nabi itu pas dahar malah muka syafah. Nabi itu ngerti alam al-malail ala seringnya pas dahar. Ketika ulama-ulama justru itu Nabi sedang memerankan ubudiyah yang luar biasa. Karena Nabi jadi Nabi setelah Nabi Isa yang dituhankan. Maka beliau jadi Nabi harus menunjukkan kalau dia benar-benar tidak Tuhan. Caranya adalah menampakkan al-arad al-basar. Kita tahu mikir ngono. Kok kena rata terang, no, mesti luwih srek sing luwih khusyuk. Paham tak maksud? Paham ya? Lah ya melane ngaji. Jadi ojo dadi fakih, ojo dadi sufi. Nak salah sitok. Muga kowe salah sitok diparingi pangeran milih. Milih fakih apa milih sufi? Apa kan? Milih suka dan bosan marat. Eleng-eleng. Terus kalau wau fatwa gitu, terus halal be haram itu tua halal. Halal be haram itu tua halal. Jadi misalnya duit wis liwat lonte, liwat copet, itu anggapnya mutanajis. Anggapnya apa? Mutanajis itu orang najis tapi kena. Najis artinya kena jisum. Yang mau misalnya ono wong selingkuh, duit pertama kan kok hasil adol gabah, bareng tigo orang paham dan orang pinter. Padahal orang soleh, rata selingkuh, rata segelem, terus bareng kena wong maksiat, apa kan? Mutanajis. Tapi kan duitnya asal usulnya halal, yo tohir, yo halal. Jadi cara kula niku tuwa halal. Ya tuwa napa? Tuwa halal. Dadi ning donya iku tuwa halal mon tak jamin ning donya iku tuwa. Mulane sampean kudu ngaji ya.
baru kayak diskusi ini Imam Syafi'i bin Syaiban Ar-Ra'i, kalau melihat filosofi zakat adalah tathirul mal, mensucikan harta, maka kita pun yang miskin sering harta kita itu tidak suci. Kita punya warisan dari orang tua, tapi kita bersaksi orang tua kita untuk mendapat warisan itu sengketa dengan Pak D kita, dengan Pak Ali kita. Yang bisa saja yang benar itu Pak Ali kita, Pak D. Orang tua kita ada sengketa, tapi mbah kita sengketa sama mbah lambung kita. Kan wes rawan subhat kabeh. Yo to. Lho ya menakoni ada sok suci. Bulet-bulet. Wes sing kiai lah, sing ulama lah, sapa sing donyane gak rawan subhat. Niki warisan geng abam dulure piro 5. Lah kowe kok untuk warisan paling akeh mergo abah kula kiai diane ra kiai menen sebagai paling akeh. Paling akeh kok halal thayyib banget paling akeh yo nyerempet. Lho kula nu anak kiai, bapak kula kiai, mbah kula kiai. Riyen bapak kula untuk warisan paling akeh mergo bapak kula kiai. Tapi bapak karena wong waras, wong jujur nek ngendikan mbah kula kiai. Dulure ki kathah sing kiai mbah kula tok dulure papat. Ya untuk paling akeh. Nak ngandani putu-putu nek ngono. Cung aku untuk akeh mergo kiai. Dadi nak dinggo maslahat pondok ya ora ono hisabe, tapi nak mbok hadun nafsi ya hisabe akeh. Wong aku tok akeh ku asline ora jujur. Mergo mbahku ngerti nek aku kiai dibagi. Dan nak mbok hadun nafsi ya haram nak dinggo pondok maslahat halal. Yo nek di bapak kaya aku, mbah kaya aku, lah sing ora terus ditutup-tutupi. Paham? Podo ae bener saya benar. Tapi ya bener Imam Syafi'i lah nak mau melarat zakat. Ku dikekno sapa? Terus nek maknane hadis tu khadhu min aghniyahim faturadu ala fuqara'ihim terus ya zakat dijupuk kaum juga. Dikekno wong melarat. Lah nek iki kan wong melarat dioperno. Melarat. Lah kok nek sing melarate pinter pisan nak ngene. Rugen Mbak Mustafa padha melarate. Kang, aku melarat Kang, tapi aku butuh zakat takekno kowe. Terus dari Mustafa, aku yo melarat wis suwi ora kelar zakat. Wis zakatku pek kowe deh. Malah per-peran. Bal-balan. Tapi apapun itu hikmah ngaji niki kita minimal ngilangi ujub. Jangan karena kita miskin kemudian kita merasa tidak wajib zakat. Bagaimanapun dalam harta kita saat kita miskin pun ada syubhat, ada bulat. Aku ramai haram, ada bulat. Wong modal rafia kok untuk duit sama. Iku nak sewengi lah, nak lapangan dikuasai berbulan-bulan. Coba. Tapi orang darah haram, dosa sebenarnya kan. Kalau seneng itu gambar. Seneng mana sih gelem zakat. Seneng mana sih gelem. Nah, mulane ana wong njaluk itu haram. Tapi ono yang alim senengane njaluk. Ditakoki. Wong njaluk itu kan haram. Kemudian nak sak ndure kebutuhannya kan haram. Suatu saat ana wong alim alamah senengane njaluk wong sugih. Tapi ora krana nafsu njaluk. Terus ditakoki. Jenengan wong alim kok njaluk. Wong iku nak ngekeki aku ganjaran ta ora? Nggih ganjaran. Wasilah yo. Ya mergi jenengan jawab. Wong ngene iku nak ora tak jawab iku lali lho, pentinge ngekeki. Aduh ya kok penak. Kena wong alim repot. Wong iku nak ora tak jaluki lali kewajibane apa? Ngene. Ya repot. Tapi coba terus jaluk lho. Iki mau cerita, pikiranku nak ana pembandinge iku yo terus rubah. Mulane ning tradisi pesantren wong alim iku nak wis duwe mukabala, maknane duwe sekian perbandingan apa? Pemikiran. Jadi mukabala maknane wis dibanding-banding. Ya maknane napa? Mun napa? Dibanding. Pun kula terusno. Nah, mau kan bakas halal gitu, terus niku penting ya, jadi halal niku halalu hukmin la halalu napa? Aine ini ya halal iku halalu hukmin la halalu aine. Misale kaya Mustafa kok mangan daging asu. Dekne ra roh nek iku daging asu, ya halal. Senajan to aine sing dipangan haram, rupane daging asu. Tapi karena dia tidak tahu, maka status hukumnya halal. Berarti fal halal halalu hukmin la halalu ain. Mulane masyhur cerita teng Kudus yo, Raden Asnawi itu tokoh revolusi ya teng Kudus. Itu saya buyut dulu. Saya buyut dulu. Niku pernah mau dipermalukan Cina. Perkara nu wong kok antine Cina. Di depan umum Cina mau ngekek ngerti wong sekelilingnya nak ape nyuguhi Raden Asnawi daging anjing. Bareng diaturi wis didahar mek santri-santrine.
di depan umum. Yai tahu tadi yang dimakan apa? Tidak tahu kok. Itu tadi daging anjing yang sudah dimakan Kiai tadi. Nyongkone kan Raden Asnawi isin. Dasar wong alim, alhamdulillah dong cara ora dibodoni ora rasane daging anjing. Cari jeneng wasem jebule wong ora isin tenang ya. Alhamdulillah cung yo dibodoni, cara ora dibodoni ora tau mangan daging asu. Wis halal ro rasane sampe kan ada dibodoni. Karena tadi fal halal halalu hukmin la halalu aini. Eling-eling tadi halal itu halal secara status hukum. Jadi misalnya kayak mangan buih syubhat kira roh, atau mangan daging asu kira roh, statusnya halal. Padahal ainnya haram. Ane fal halal halal hukmin la halalu aini. Yang pentingnya ngaji nggak. Tapi ojo terus gue ngenteni dibodoni wah. Wah yo repot yo sing alami wae. Kalau seneng be ulama-ulama. Tak seneng ini ku nopo nggih. Ngawure iku cek pinter. Imam Syafi'i ku nate didolani tiyang atau misalnya Mustafa Berukin dolan tengen kula. Bareng mulai Mustafa ngrasani kula, sing elek-elek kula. Terus Rukin matur kula, "Gus, Mustafa sing nyucup jenengan wolak-walik Gus nak bar metu keng jenengan ngenyek jenengan, ngrasani jenengan." Jari Rukin, Imam Syafi'i guyu ngakak-ngakak. Bagus dong, berarti saya wibawa. Jute nak ning ngarepku rawani. Imam Syafi'i ku delok donya ku sepele wae. Jadi sing kabeh adu-adu kecewa, wah asem jebule. Sono ceritane Habib alim alama. Dekne iku pas sugih tamune akeh, pas larat iku terus ra ditamu, kanca-kanca dhisik sing seneng dolan iku terus ra tau dolan. Ya padha ana provokasi. Temen jenengan tuh tidak ada yang benar. Ketika Anda kaya dodolan jenengan, bareng jenengan melarat ora. Malah bagus dong. Aku malah susah apa melarat didolani reso hormat. Jadi wong pinter wajar wong pinter teke hebat. Kodang tenan. Selama ini kita anggap seperti itu kan F. Misalnya Rugen Suge dodolan, bareng melarat dodolan kan seakan-akan perilaku kita ini salah. Menurut Habib bagus dong. Aku paling susah nanti tamoni reso hormat. Bagus dong pas daro aku melarat atau dolan. Dolan malah aku bingung. Aku sih namrung tok kono kok. Nah, mulane selama ini kita mesti ngritik perilaku itu. Padahal itu bagus, kenapa? Tenan to. Mulane kene ana rodo wayu nyepelekno kowe roh kowe ngidu wong ra kanggo. Bagus dong, dadekno aku ra zino. Bagus. Pokoke ngono pokoke. Nak ramah mbek aku kecoba malah masalah. Diatakan. Jan ulama iku wis desain uteke wis beda. Kira ora rasane dadi ulama to. Mulane cara pandangem cek koyo wong awam. Zaman akhir kanca do khianat, nak sugih do moro, nak melarat. Ya malah penak melarat didolani malah bingung. Melarat kok jadi tontonan. Tiap kancamu dolan kan artinya menonton kemelaratan Anda. Paham? Ya ora ditolani ben kayak apa malu kita pas kita melarat utang tonggo kanca dolan kan malah isin. Ada ora ono sing aman. Paham kan yo? Mulane semua sing niru ulama-ulama cek penak ngadepi hukum sosial dari website. Oh, yang sing molak-malik job jenengan atau jogo ngrasani jenengan bagus dong. Berarti aku wibawa ning ngarepku nyatane rawani. Mulane bener Imam Syafi'i berarti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hebat. Wong munafik koyo ngono gedhinge ning ngarepe rawani-wani tenan. Kowe aja anggap munafik ku cerdas, iso bermuka dua. Ora justru Nabi saking wibawane nyatane ning ngarepe rawani. Mikir ngono kok ora iso. Iku Imam Syafi'i. Lah dekne yo faqih yo sufi mau. Dadi faqihan wa sufian. Imam Syafi'i faqihan wal maqala at-tasi'ata asyrata. Utai makalah kang kaping 19 iku ngene. Ukhiyat den wahyana ila badil anbiya manis bagiane pira-pira nabi. Apa dawuh iki? Atini fi ma amartuka. Wala ta'sini fi ma nasahtuka. Atik taat sirani ingsun. Dadi nabi didhawuhi pangeran, nabi sinten mawon. Kowe taat ning aku fi ma ing dalam perkara amartu kang merintahno ingsun ka ing sira. Kowe kan ata kongkon nabi ke sing nurut ora sambantah. Wala taksil lan aja durakan sira ning ingsun fima ing dalam perkara nasahtu kan nasihati ingsun ka ing sira.
Evi matik sing dalam perkara da'au tukang ngajak ingsun ka ing sira ilama maring perkara fi kang iku ing dalem as-salahu te kaapiane dunya akhirat. Nah itu kala nyegah ingsun ka ing sira amma sayang perkara fi kang tetep ing dalem al fasadu te terjadi kerusakan. Wal maqala lisrun utawi maqala kang kaping 20 iku ngene kila didhawuhna apa ngene kamalul akti darane akal sing sempurna iku ittiba ridwanillahi taala iku anut golek ridane Allah taala. Wastina busakhotihi utawa suflihi samin lan ngeduwi gendune Allah. Diindarani wong akale cerdas ya sing golek ridane Allah sing ngeduwi gendune Allah. Ora kok penemu ilmu apa ora wae wong takwa ya cerdas. Dawe Senawawi oleh komentari dari Fakhila Fudalika Tesulayani itu junun gendeng. Jadi mulai kalau sering cerita ulama itu nak ngedikan kasar, kalau tak lumayan darah ini sampai murajid lah. Imam juga berarti saya darah ini mau bener gendeng ya. Fakhila Fudalika junun. Iku mana nih? Tidak. Ulama di saya keras atas nopo. Taman naita antam si fakihan munadiro biwairi ana enwal jununu. Kowe kepengen ngalim ngalama tapi ra tau sinanu kowe tak kandhani yo edan iku macem-macem. Dadi di saya ora ketika itu aslinya kasar-kasar. Jadi taman naita antam si faqihan munadzira tapi bihiri anake mau kangelan mau sinanu wal jununu. Edan iku macem-macem. Lah kowe paling parah maksudnya. Kata sedikit sing darane akal sempurna iku ittiba urid wanillah wastina busukti. Sakhoti itu sukti sami. Artinya fakhilafu dalika ada uang rangono berarti mengenai ke jenengan barang rodo pena baru kaitan kue rapati mukallaf nara mukallaf ora kena bisa malah aman seneng rugi aman entah kau pengen kok keliru edan gusti tapi harus tak kau lah kok roh duit edan modern edan kok roh apa? Nah dari kacaku ora, wong edan itu cerdas. Sarung edan rata-rata ning pasar. Kenapa? Berarti cek iso mikir, karena banyak tersedia makanan. Lagi tahu edan kok ora pikiran edan. Yo, kula kan rodok Gus, dadi roh logikane. Dadi dia penganalisis wong. Parah kan jago lono. Dia nanti ngaji pulau mahal ini, ngaji ya. Nabe Gus yang terkenal jadab, mau tenan nyucup. Alasannya dur deh ini. Kan wonten jadab terkenal wali ya. Wabe kancane nyucup dene rajuk. Lho cung ora nyucup deh. Mau dur pulau. Kono lagi jadab pulau sedan. Waduh. Cari dur dene cari. Kono lagi jadab pulau sedan. Ya Allah Gusti ya ditakdir di murid ngene. Kan bocah pinter sakit maca mahal iki. Kemudian di macam-macam mis. Ono sing sopan goblok kira karuan. Kayak kono lagi jalan aku sapa? Iya. Itu dure ne cara dene mergo edan wis derajatnya tertinggi. Ya, tapi nak cara wong tasawuf, cara mukasyafah, ya jane sing edan ora kudu sing pasar-pasar. Angger anut perintah Allah nggih napa? Edan cara Senawawi ya napa? Lana edan piye yo ora usah kok rumah sakit jiwa ra beb. Wong sing ngono ku miliatan. Soale wal jununu. Wal maqala al hadiyatu wal isrun. Iku ngene iki la didhawuhna apa ngene. La hurbata ora ana keasingan iku mujud lil fadili kedhe wong sing terhormat. Wong sing di sifat terhormat iku ning donya orang rasa asing. Ya happy wae. Paribasane ki urip nang Amerika ya happy wae. Wong nek asik sujud be pangeran, asik be pangeran, urip ning ndi wae ya happy wis gak masalah. Walawaton lan ora ana nggon sing tenang iki wujud, waton nggon sing mbok tetepi. Lil jahili kedhe sing bodho. Tapi nek wong bodho urip ning ndi wae wis gak ana nyamane blas. Wong ora ora pangeran wis lara kabeh. Panjen lara tenan. Lara tenan. Wong ora ora pangeran wis lara tenan. Ail mutasifi tegese wong sing bersifatan ngeten nggih. Ayil mutasifu damel mutada menuju ulang total. Ayil mutasifu tegese utahe wong sing bersifatan bil ilmi lan ilmu wal amali lan amal. Iku kana ana sapa mutasif bil ilmi wal amal ana iku mukraman den mulyano muadzuman tordin hormati internasi mungguwe manusa. Fi ayyi baladin ning endi negara kana ana sapa wong.
Orang yang punya amal, punya ilmu, dia hidup di mana saja pasti terhormat. Mereka tadi perilakunya sudah terhormat. Bahkan mongko ana apa kulo baladin, apa saben-saben negara indahu mungguhe wong iku ana iku watonan dadi tempat singgah sing nyaman. Mergo dekne di perilaku standar, di ilmu standar, semuanya standar. Jika hidup di mana saja ya nyaman. Walau karena senajan tono sapa wong iku goriban wong monco, senajan to status dekne wong monco pendatang, tapi kalau dia punya ilmu, perilakunya benar ya di mana saja nyaman. Meskipun dia goriban statusnya itu pendatang. Dawal jahilu ta sing bodho iku khilafu dalika iku sulayane mengkono-mengkono kabeh. Artinya senajan to dinasti orang situ, kalau perilakunya agak standar, tetap dia dikucilkan. Wal maqala asa niyatu wal isyrun te maqalah kang kaping 22 iku kilat tindawono bengi. Mangka nabi taati inda wa qariban kana binan nasi qariban. Mante sapane wong kana ana sapa man taati lan taat inda wa ya ana ing mungguhe sisi Allah qariban iku parek. Kana mongko ana sapa man binan nasi antarane manusa iku qariban wong sing aneh. Wong sing orientasine taat ning Allah taala iku wong sing cara wong akeh mesti wong aneh. Nggih to. Kalau mau wong nyimpen duit itu seneng, kadang wong takwa itu wedi nyimpen duit kok nang hisab. Akhirnya sedekah banter. Cara umum kan aneh, wong kok sedekah banter. Umumnya orang wedok ayu kan delok kesempatan, ruhin merem kan aneh. Wong ayu kok merem. Mergo saking taate, ambek yakin ra gelem. Dadi dua kombinasi ku dadekno napa? Merem. Paham kan yo? Mulane dene aneh, mergo wong nak taat iku cara manusa aneh. Ya wong di duwe akeh seneng, nak wong taat di duwe akeh wedi napa ki? Dan delok wong ayu sing ora mahrami wong seneng, wong takwa wedi. Para pejabat umum wong seneng, wong takwa wedi. Menjen wong aneh, wong takwa iku wong aneh. Dadi mangka nabi to ati inda wa qariban kana benan nasi napa? Qariban dagepane. Kados dawuh Nabi lek bada ati qariban wa sayaudu qariban. Dawuh Nabi fatuba lil ghurab. Fatuba mengko bejo banget lil ghurab de wong sing Kulo nu darane ngane bolak-balik. Nggih perkara niku kulo nak diundang pejabat itu angel teko. Meskipun ya kadang teko. Kadang wiling-wilingan piye pejabat ya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ya rada angel. Piye-piye kulo nu kadung ra bangga. Biasa kenal pangeran untuk bangga kenal pejabat kan koyo mudun pangkat. Aneh wae cara kulo. Nah kulo sering kadang sing ngundang kan wong provokasi. Gus ini acarin nanti yang menteri datang gini-gini, ada gini-gini. Cangkemmu biasa kenal pangeran perang lombar aneh-aneh. Maklar kok bintone ra karuan. Kita ini sudah sibuk, sudah masyhur. Tapi ya kowe kudu kadang-kadang teko. Piye-piye pejabat ya umat Kanjeng. Tapi dia aja sering teko. Piye-piye rawan masalah. Kita ini manusia punya tomak, punya rencana macam-macam. Nah, para kan pejabat jangan-jangan yang kuatnya tomak kita. Kalau yang kuat kamu islahu datil baini memaslahatkan bangsa Indonesia, ada apa dekat pejabat. Kalau gue yakin bahwa Anda adalah penyelesai problem, tapi kalau Anda menjadi bagian dari apa? Problem. Mbak yang mikir, yang ngaca sih, ya Allah tunjukkan wajah kami. Ini wajah problem apa penyelesai? Enggak gambar buto. Modunai larenai. Wong ora awake, wong ora napa. Apa? Mergo kadang masalah itu sebaiknya dibiarkan karena nanti ada masalah baru. Ya kadang sebaiknya masalah sing wis dadi sunnatullah itu dibiarkan. Kadang ada masalah napa? Ada masalah napa? Mulane tradisi ulama itu anut dawuh Nabi satakunu fitanun. Al-masyi fiha khairun minal qaim wal qaim fiha khairun nasai. Jadi nanti itu di zaman akhir akan banyak fitnah. Orang yang posisinya duduk lebih baik ketimbang yang berdiri. Yang berdiri tidak bergegas ikut terlibat lebih baik yang bergegas ikut apa? Terlibat. Itu ruwet. Kalau kan bolak-balik matur. Nahi mungkar ila yaumil qiyamah itu wajib. Kalau balik balik. Nahi mungkar ila yaumil qiyamah itu wajib ila yaumil. Tapi mulai dulu ulama itu ada pikiran. Jadi ulama itu hujjatullah fi ardi. Ya mau misalnya Ruhin dua anak puber nang perapatan. Kita pura nang Ruhin dia anak puber nang perapatan. Bareng ono kiai liwat disuwit-suwiti, mewakal.
Oke, kita butuh nahi mungkar ngandani cah iku. Tapi masalahnya kita tahu cah nom-nom ning perapatan nak dikandani iku malah terus jotosi kiai. Atau malah ada kemungkinan mateni kiai. Dari dosa mensuwit-suwiti gara-gara dikandani malah kepingine nabur. Berarti kita ini menjadikan dia maksiatnya lebih tinggi. Nanti ketika Imam Nawawi tentang beberapa kitab, nahi mungkar itu wajib selagi tidak berpotensi melahirkan maksiat yang lebih besar. Wes bayangno kowe udah di wong tuane. Tak contohno Rukin bukan karena Rukin dia anak maksiat mboten. Kowe bayangno dadi wong tuwa, aja bayangno awakmu dhewe. Kita punya anak nakal ngenyek kiai. Cara aku jek seneng. Piye-piye mau terima ngenyek. Terus gue darani anakmu kudu ditegur kiaiku, kiai bukan dani pun mbah kula pasaran jenengan anak kula nakal sampean tabuki ra apa-apa. Bareng kiai ini over nahi mungkar terus malah dipateni. Dari dosa mau ngenyek, gara-gara nahi mungkarnya enggak tepat. Dosane mateni. Kayak apa tersiksa Anda sebagai orang tua dari anak yang dosane mau ngenyek kiai, sekarang dosane mateni? Iya. Paham sih kalau maksudnya? Ini contoh. Kalau seperti itu, kalau potensi seperti itu sebaiknya saya rasa mbok kandhani. Karena potensinya kalau dikandani dia akan melakukan maksiat sing luwih akbar. Pacaran, yo mesti haram, wajib kandhani anak-anak pacaran. Tapi ono jenis wong, nek dikandani niatnya malah kabur ngajak pacaran. Wes jenis uteke saya lek kok bapak ini. Loh, bareng diruno jebule kowe entuk bojo yo lewat kabur. Loh dengan reputasi ngono kok ngandhanine sok suci ku teko apa jajan. Paham sih kalau masuk. Tapi kita tetap yakin nahi mungkar wajib, pacaran haram ila yaumil. Iya. Tapi kita di perhitungan jenis anakku ndak kaya aku. Nah dikandani malah 6. Lah mbon aku wis wong ora tau diri. Tanpa mengeset pikiran masa. Enggak tuh kalau ana bocah dicek apal Quran ning bapak rapal-apal. Bareng anake teng kula ya rapal-apal. Bareng bapak yang ngamuk tak kadang. Kuwi jare dhisik dapat bapak setor bojo suwo. Anak wis maju saiki jus songo. Ngono kok mbok omong nek Gus delake kurang ajar. Anak mbok pleter kowe dhewe. Boyo mbok mikir bodoh yo turunan iki. Nanti saiki ya ketemu kula mangkel ra karuan. Perkarane ndekne tak ya jogeman tahlil maca kulhu maca muawidzat. Tapi iku jus 30 kan isih store mau jus piro. Wah sobat kesajar kan. Cara kula tahlilan yo ora gayane. Ora apal 29 jus tapi apal jus 30. Kan gaya carane dunia tahfidz wong setor jus 30 iku kondang, berarti wis ngliwati. Ini dunia tahfidz ana wong ning arepe kiyaine kok qul huwallahu ahad Allahu samad kondang wis. Tapi nek tahlil biasa wae ora usah ngapal 29 ujug-ujug wis. Jadi beda tradisi. Paham gitu. Terus itu pentingnya ngaji be ulama. Kita akan yakin nahi mungkar itu wajib ila yaumil qiyamah. Cuma kita itu diberi tungan. Kadang nahi mungkar itu melahirkan maksiat sing akbar atau sing asyad. Ada kabeh ulama di tradisi misalnya ono tanggane rondo dangdutan, atau tanggane rondo maksiat. Rata-rata itu ngandani ini mubang-mubang. Ibu esek dikandani, wong sekelilingnya sing soleh dikandani. Kau ngerti, nak cah iku dikandani, songko dosa misalnya mau dangdutan, saya itu dosa mencemooh kiai. Kadang ingin melakukan maksiat sing afhas, sing lebih bu. Tentu ini tidak asumsi ya kita butuh sekian perangkat untuk memastikan kalau itu terjadi asyad. Tapi kayak kudu tetap yakin nak nahi mungkar wajib. Tapi kayak kudu diberi tungan. Paham sih kalau maksudnya? Ini harus mulai dhisik ulama cara pandang seperti itu. Kecuali akan terjadi maksiat sing asad. Ya asadnya misalnya tadi ngenyek kiai dengan membunuh kiai asad mana? Asad nih. Bermengi kiai, misoi kiai, asad mana? Asad misoi. Ya kita kan iso ngukur. Bayangkan kalau Anda bapaknya anak itu. Kowe dia anak biasa gremeng mbek kiai, mungkin Anda kan enggak tersiksa nek nabuki kiai. Kan lebih nopo? Tersiksa. Karena ini lebih asad. Kalau matur ngeten iki mergi barokah kula sering sinau ahwali abina sinten nabi sinten Ibrahim.
Mulane tak celuk bapak-bapak terus. Nabi Ibrahim di mi'raj Allah ning alam malakut. Iku ngono tenan. Awas nek salah paham. Bareng di era di mi'raj teng alam malakut sing disebut Allah wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas. Bareng di era malakut dijak mlaku-mlaku mbek pangeran, pancen beliau Khalilur Rahman. Ibrahim iku sapa? Niku tiang-tiang sing maksiat Gusti. Mereka ada yang menzina, ada yang maling, ada yang koruptor macam-macam. Cara kowe piye? Nggih pateni mawon. Ya kulu narizqa wa ya'sunak. Mereka makan rezeki engkau tapi maksiati jenengan. Jadi Allah ya tak pateni, dipateni. Terus ada orang maksiat lagi dengan bentuk yang lain. Cara kamu gimana Ibrahim? Pateni mawon. Mangan rezekine jenengan, manggen bumine jenengan, durakani jenengan. Dituruti Bapak. Dan pangeran gak mikir, pokoknya dituruti. Suatu saat Allah ngutus Nabi Ibrahim, anam sembelih. Nabi Ismail. Takok mbek pangeran. Ya Rabbi hadza samratu fuadi, ini buah hati kula jenengan kan nyembelih. Cara kasarane sembrono jenengan iki buah hati kula dikan apa? Nyembelih. Terus sampe pangeran pelehim pas nang alam malakut. Iku yo kawula aku sing gawe aku enak wae kongkon mateni. Pas kowe ngongkon aku ora mikir, ngongkon kowe mikir. Nangis Nabi Ibrahim. Itu cerita yang ada di kitab Hikam, di Sarah Hikam. Nah ini pelajaran bagi kita. Kowe nak roh wong liya kowe lagi khusyuk. Ana tambahan iki lagi khusyuk, ana cawe wedok katokan cekak misalnya numpak GL Pro utawa numpak wah ninja. Biasa delok kan roken ora pati roh. Kowe mesti wah luput suwo, bocah wedok kok calanan. Karena apa? Karena itu udah anak kita. Coba kalau itu anak kita. Gusti maghfirah jenengan sing jembar. Mesti kayak bagaimanapun kita semangat mencibir karena itu udah anak kita, ada orang yang terkait dengan kita. Coba kalau kita sama-sama maksiat, mesti gue ya Allah, sepurane jenengan jembar. Mulane kula ngaji teng putih-putih ngomong, angger ana wong nasihati, mesti ana masalah yang tidak diutarakan. Iku mau misalnya Rukin di pembantu elek keriting bocah desa, mecahno piring disentak cangkri patem. Dalam tegane ngerok piring pecah. Mergo elek. Nek misale wayu. Piye carane nyentak wong ayu? Artine dosane iku mesti mecahno piring elek ngono. Piye iso nyentak wong ayu? Tahu ke nyentak wong ayu? Allah ngerti, nak mentale manusa ngono. Oh ini kan ada disiplin. Allah pirsa tekem iku mesti ana eleke, mbok sentak piye mergo elek. Saya punya wayu terus bareng pecah piring ngomong mbek Ruhin. Mungkin belum jadi jeneng. Langsung serap apa pecah kabeh. Saiki kowe ngamuk mergo piring yang pecah apa plus elek? Jawab iki. Black Peter. Podo saiki ngene. Ruhin jajan mbek Mustofa, jam 8 tet Mustofa kudu teko. Mustofa ora teko, ngamuk Ruhin. Gak ngergani wong, tak enteni ora teko-teko. Mergo Mustofa orang utangi Ruhin. Jajan misalnya Ruhin diutang Mustofa 10 juta. Bareng nyulayani janji ra teko, mau nelpon gak iso hen, sesuk ae. Nggih. Kowe iso ngamuk wong sing ngutangi ku. Iso to? Lah, podo-podo nyulayani. Mulane adrinu aklon waladina liman la. Lan kula ngamuk iku ya wedi tenan. Kula rugen elek, jarang kula ngamuk. Kula wedi tak kok pengiran. Ha, rugen pamuk piye mergo fikir. Cara dekne donatur ke wani ngamuk rugen. Nah, timbang takoki pengiran ngono, kula milih ra ngamuk. Padahal kula kecewa pulang. Agar takkan bantu turu kula mesti turu dhisik. Bocah es kritik dek iki. Tapi lah grafe ngamuk eling crita niku. Bibi aku ngamuk mergo ora donatur. Cara dekne tau ngekek di aku 1 juta aku ngamuk lebih. Iki berhubung sabar Gusti ya Gusti. Bismillahi ka. Dadi wong kudu mikir. Kowe nganti semangat ngomentari cawe wedok katokan cekak piye-piye perkarane ora anak, ora ponakan, ora mantu. Andai kan itu orang kita. Lha iku hebate Allah. Allah iku gambar wong iku koyo Nabi Nuh. Nabi Nuh kurang takwane karo pengira. Kubute ngepo mbek maksiat. Utek gedinge. Sampai Rabbil tadar alal ardi minal kafirina. Pangeran gawe drama sing ape kecemplung anake.
Mulai ya bunaya rekam ma'ana wala takum. Piye jajal? Iku gambarane pangeran. Pertama kiye deng mbek wong sing maksiat. Entekno Gusti wong maksiat. Tenggelamno. Jebule di antarane anak itu tetep bengok-bengok ya bunaya rekam. Mergo anak. Lihat tenggelam lah Gusti niku anak. Yo ta ora beda ta ora anak wong liya. Beda. Lan kula termasuk ulama sing jarang ngamuk. Perkarane bayang to. Umpama iku anakku piye. Lan aku akhirnya kebablasan. Sampai Mustofa Berukin nak salah mbek aku ora roh nak salah. Gara-gara aku ngamuk iku wedi pangeran. Dekne gobloke keterusan terus ora evaluasi. Ora evaluasi nak napa? Bolak balik. Aku duloro, baturi turu. Sipure Mustofa ya turu, roken ya. Gusti. Untung kalau wong alim wis asik kae mbek pangeran, tapi ya tetep gelo asli. Saiki sampean mikir, nanti wong iku maca Quran iku aja mok ndelok cerita Kanan iku tenggelam senajan to anake Nabi, delok gambarane pangeran. Nabi Nuh pertama ngendikan Rabbila tadar alal ardi minal kafirina, tenggelam napa? Bareng roh di antara sing sampe tenggelam anake. Seorang bapak ya bunajar kama ana wala takum maka qala sa'awi ila jabali ya'sumuni minam omongane qala la asimal yawma min amrillahi illa man rahim aja ngono cuk kowe kudu tobat ora iso gunung nyelametno kowe mau pangeran wis tekan pas tenggelam Nabi Nuh jek gugat pangeran inna min ahli wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul lho Gusti jenengan seputi to perjanjiannya engkau keluarga saya engkau selamatkan ini anakku ora terima keluarga anak kan aneh kan semua yang maksiat ingin ditenggelamkan ternyata Nabi Nuh keberatan ketika tenggelam kan sama mecano gelas nak cah elek mbakmu iki ya mecano ayu kok ora mbakmu berarti saat ki ngamuk cah elek mergo pecah gelas apa mergo elek jawab elek ya dokter baterai ra karuan lha wong mikir ngono bara nggih wong iku mulane nek disalayani rugen kok ape ngamuk aku ngamuk siji mergo ora ganteng ora ayu ora aku ora duwe berarti sebabnya aku ngamuk siji nilai janji loro elek nomor telu ora duwe jasa berarti sebabnya ngamuk iku telu iku sing ketok cuma sing diomongno wong gara-gara nyulayani janji padahal ana loro sing ra disebut dan itu sebab paling penting iku elek ambek ora berjasa mulane wong iku ora usah sok suci paham ya wong ora usah apa sok suci pala tuzaku anfusakum wa alamu bimanit pokoke ora usah sok suci dari sapa alasane dadi ge pleges aku mek santri sapa sing ra jam belajar tak amu jebule sing gak jam belajar anak gurumu meriang ane kiai-kiai ngreke pelaturan ilang riyen pondok kula mau khusus bocah tahfidz tapi bareng pernah putrane guru putune guru Gus anak kula mek SMP tapi mondok ngene jenengan bar saiki seloro kena guru kanca kula niku wong sing ora tau gelem diundang pidato. Agar sing ngundang keluarga sarang, sedan, lasem, kajen, pengapesan guru kula sedanten pernah sepuh. Punya acara teng lasem teng Pak Hamid. Kula ora tau pidato, ora tau ceramah urung. Kowe iku putuku, kudu nur. Saya sami nawatona. Mulane agar pondok pelaturan jebol mesti kasusé ngono. Kena guru, putune apa? Nyoro, riyen Mbah Zubair ngger ngaji, ngger basal rong rawon iku dinteni. Perkaran basal wis alim, Mbah Bayi guru de bas. Bareng walian putu-putune Mbah Zubair mondok ning kajen basal yo ngger ngaji ngenteni putune Mbah Zubair, putune guru. Padahal basal wong duwe siplene tapi kena putu guru. Takobala wa minani, takobal ya karim. Piye gitu. Ya mau, wong iso tegas mbek sing nyulayani janji, tapi kowe iso tegas mbek sing ngutangi kowe. Gak ditagih sok menang tegas barang. Ya iku pentingnya lah ya mulane kowe bayangno misale sing ning perapatan ku anakmu. Terus didosa muh ning perapatan. Terus saiki ape ana kiai ngloroi mesti ki mikir ampun Mbah, mungkin malah ra karu. Karena itu anak kamu. Lane kula suwun wong mikir kados kula ngeten iki ben ngerti. Kayak apa Nabi Nuh tegas ning wong kafir sampai habiskan orang kafir. La tagar alal ardi minal kafirina dayar ahad dan satu pun orang jangan disisakan asal berstatus kafir musnahkan semua ya. Apa nggih tontonan sing ngape tenggelam. Dalam pandangan Nabi Nuh ketok meripat. Iku prapodo karo meneng.
Kafir lho no iki, tak tenggelam no. Mikir anak. Lane wong apike di anak. Ben kowe iku nek ambek anake wong sing nakal lu mikir anakmu ya potensi. Setidaknya kalau sekarang belum nakal masih potensi. Mari kula suwun nak sing ra anak nang di anak, tetep namari bijak. Kulo nu jog di anak kita tambah bijak. Dene wong tambah di anak tambah ra bijak wis dasar. Yo dasar-dasar ora kena diterangno. Terus soro mustaufisan man tegese wong istana sakang nyaman sapa man bistiwa di taatillah kelawan sibuk taat ning Allah taala mahdhur Allah soro moko dadi sapa wong mustaufisan ku asing anin nasi sange manusa wong sing asik taat be Allah mesti dengan sendirinya mustaufisan anin nas mesti nak ketemu manusa niku ngrasa napa asing puni wae. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil azizan wa ta'ala Alhamdulillahirabbil alamin Alhamdulillahirabbil alamin wa mablagha ridha zinatul arsh Alhamdulillahirabbil alamin wa mablagha ridha zinatul arsh wa mablagha ridha zinatul arsh wa mablagha ridha zinatul arsh alhamdulillah wa mablagha ridha zinatul arsh